Bubar dulu. Sekali lagi pada segenap panitia diminta jangan bubar dulu.
lan ana pamen oleh tasih kula yen dodo jodone mugi inggal antuk soleh wong kang bisa lateni slirane pancen apa jroning nganti ninggal nika wong sing tak tresnani nanging badhe kados pundi yen kawula sadharma lampahi samene hatur muji karya raharjo sampurne ajali hasrek kene mato hemat benjang dingko nyata nganti digawe kuciwa panten kula mboten lila nyeta nganti mung disiya-siya lila nono pamit mule tasih kula yen dodo jodone wengi inggal antuk soleh wong kang tuwa